semau geni semono mulat-mulat gedene teka ananing ngarepan ning kekayon kang gedhe mung padan-padan kekayon kang gedhe growong tengahe kayu mau kang jeneng kayu kepuh ning tengah kayu kepuh growong anak inton-intone yaiku lakamaning kang jeneng Ula Ardawalika bisa ngempos geni semono gedene bisa geni mati senajana disembur ananing Ula Ardawalika ketinggal ananing Arjuna geni semono gedene mulat-mulat dik kenang apa ning ngarepane kayu kepuh ora bisa kebakar mung dedasare Ari Arjuna iku duweni gaman pancaroba ning sejorone werangkai gaman pancaroba moni klotak klotek klotak klotek klotak pendapat ning Arjuna kin kiarpan gara-gara ning apa gaman pancaroba moni ananing sajroning werangka tekade Ula Ardawalika yen Arjuna sing bakar kekayon anak buah aku pada mati kebakar kabeh ning tekade arep nyamber ning Arjuna waspadane ning Arjuna Ardawalika titigas janggane aduh teka-teka digambleng pripun ngeran Kakang Semar blimbelani Arjuna ayo semono tekincangane ngeran jare dhewek membelani sampean pripun sing ngeran mau anak ula gedene kira-kira Kakang Semar. Nah terus arepan nyaut janggane Arjuna. Waspadane Arjuna tek tigas janggane tugel gulune. Mung padan-padan tugel gulune ilang sanalika. Senajana ula mau dudu ula biasa heran berarti kunku ula siluman sing atos-atos heran mengko yen bakale ana gara-gara ning apa bakale ana bales dendam ning sampean
yen ogane mengkon senajana bales dendam ananing Arjuna sakin wani besok Arjuna wani nggih ngeran yen ogane mengkonon ngeran sampun dangu teng mriki ngeran laporan kelawan penggusten Kresna yen ogane mengkonon Kakang Semar bebarengan kelawan Arjuna laporan kelawan Araka Kresna yen ugane mangkaten mangga sesarengan kelawan kula heran lepat sekedik mamaku cidempet memiku cidempet bapak bisa pun deli Nyai Arjuna kula kados pundi Raka priwen tugase Nyai Arjuna kula sampun priyen tugas kula Araka Dwarawati sawise pragate musnane kekayon sing gede-gede tinggal sawiji yaiku lakaming penggarapan tanah mamaku cidempet mimiku cidempet aja lo digawe lamun padan-padan penggarapan tanahnya masih garing supaya dipacule amoh digarape enak tulung Yayi Arjuna kudu bisa nyiptakaken udan supaya bisa anane banyu ning pesawahan ngeling-eling mangka eling roming kang di bumi
kula Eran. Ya Kakang Semar. Kula badhe usul dumateng panjenengan. Arep usul apa Kakang Semar? Mengko dingin Eran. Sampeyan iki malin-malingan nenek. Lambe ora bebalung ilat ora winongkon. Bebagi tugas iku enak ceblok-cebloke bae panjenengan. Paparte 10. Paparte dolo, paparte dolo, paparte dolo, paparte dolo. Sing bayari dewe. Priben si Kakang Semar? Ai Gusti kula Arjuna wiwit pertama gulati bibit ning pari sampai sekian pirang balen kerja kula seanak putu ya pirang balen kerja para putra-putra Pandawa lan benteng-benteng Pandawa sampun kerja sedanten tinggal sawiji kang dereng kerja. Mama Bumi Cidempet sareng Mama Bendahara Cidempet, Mama Lurah Tawang Sari kang Romati. Sapa sing durung kerja Kakang Semar? Ya kula siya mboten saged nyeplokaken sinten sing dereng kerja. Berarti Kakang Semar iki nyindir ananing Kresna. Mari nyindir si mboten Eran. Lamun panjenengan rumansa sing dereng kerja ya mangga sampean wayahe kerja sebab ari wong kerja iku ora bawahan bae Eran. Serang Mama Kliwon Cidempet, Mama Kliwon Cidempet kan bayari. Sampean wau ngucap kerja bareng, kerja sama, ora gede, ora cilik, ora RT, ora kuwu, ora camat kabeh, kudu kerja bareng, kirasan kompak, baka anak kekompakan, pasti anak kemajuan Eran, bakal sukses bliwuru. Kakang Semar berarti nyindir ananing Betara Kresna. Kresna sanggup Kakang Semar ngenek Mama Risti, Mama Risti, Mama Risti, wong Cidempet sareng Mama April sing duwe datrek ajak lele. Iki wonten panyuwun lagu saking RT 11 sing duwe wilayah dhewek. Ingkang den suwun lagunipun tetep demen. Ayo Nayaga sak kenak-kenane ben Nayaga. Lanjut. Bisa diilangaken tetap masih demen perasaan sun terganggu Mama Bumi yen sedina ketemu kelingan Mama RT 11 kebayang kenang sayang Mimi Bumi mangkene teman rasane Mama Bumi wong demen anak sing duwe kelingan kenang sayange
berarti Kakang Semar ki ngongkon Betara Kresna. Ya kula si boten ngutus panjenengan ngeran. Wong panjenengan ari rumaos ya kunsia bokat iya. Aja ning kono Kakang Semar. Isun arepan nyiptakaken gawe udan. Kongkon banjir ananing pesawahane wong Amartapura. Yen ogane makaten ngeran sing ati-ati ngeran. Aja ning kono Kakang Semar, minggir. Mangga. Ari ora dikayak konokaken sia mangsa kepikira. Sing atos-atos serat. Ucapen Betara Kresna dikritik ananing Kiluraku Dapawana kayang ngrasakaken panas beli kejagan kurang apa wong wijaksana ngadi jaya perwira Betara Kresna saking ilmu saking bisa segala macam apa besing dijaluk Betara Kresna emut ning Purwadaksina. Purwa namanipun kawitan Daksina kawekasan. Kawekasan ning dewa kamanusan emut yen duweni aji kamayan. Yen wis sampun kedadah dewa kamanusan sidakep sinuku tunggal sidakep astane sinuku sikile tunggal dadi sawiji. Betara Kresna matek aji kamayan kepengen udan kang gedhe kedeleng ning Betara Kresna mendung saking lor blenet mendung saking kulon blenet saking kidul campur dadi sawiji udan gede blik kira-kira campur angin topan mau. Aduh, sampun ngeran. Waduh, sampai atis, banjiran kabeh ngeran, sampun ngeran. Kakang Semar, undang apa ngeran? Aduh, atis ngeran atis. Ora sudi dunya keret yen durung umahe Kakang Semar kentir kenang banyu. Sampean ku mekaten ngeran. Banjir semene gedene kongkon ngenyutaken kongkon ngrubuhaken umahe Kakang Semar. Ya syukur. Priben sih Kakang Semar? Lamunan Semar umahe atawa gubuge Semar kenyut kenang banyu bakale olih bedaruma. Bakale oli ganti sing pemerintah. Oli tunjangan ngeran. Sebab Semar inget
lagi waktu mau ngeran. Maning-maning ditekani ning Pak RT. Jare Pak RT Mar duwe kakak beli. Ah ya duwe. Kanggo apa sih Pak RT? Yen marje ana program sing pemerintah anakaken bedah rumah atawa rutilahu dijaluki kakak sepisan pindo ping telu sampai sekian ngeran. Waduh pirang-pirang balik dijaluki mah mung bene yangger bae ora direalisasi. Kunku kepriwen kunku ngeran. Apa sih salah sing kula kakak bukan kakak ora kedaftar ning departemen dikduk kebokat ngeran. Apa sih saking oknume ngeran. Kakang Semar bisa mono-mono Kakang Semar. Ah ya wajar ngeran. Ari wong ora duwe masuk kadang-kadang yang ngarep-ngarep ku kepengen duwe bagian sebab tek rasa kaken ku ngeran ya kun maning kula ning kana ana bagian rasdo pada teka kabeh ngeran ya gabugeman. Apa ri gabugeman? Sing ngomonge grubuk mah kebagian, sing umahe gubuk mah ora keduman ngeran. Bisa bae Kakang Semar. Bisa bae. Selagi diproses Kakang Semar. Oh, proses bae. Setahun. Lamunan proses wis dadi, mengko gak Kakang Semar bakale anak realisasi pembangunan. Jadi masih proses bae ngeran. Arepan pirang tahu maning pragate. Ya gampang Kakang Semar mengko diusahakaken koga Kakang Semar menikmati zaman saking sisa aja sembarangan Kakang Semar. Yang menyelewengkan dana bakal kun sing ketempuan. Sebab CCTV-nya ki pirang-pirang Kakang Semar. Sing bener gangeran. Sing bener akeh. Sing growokan baik kayak pengemep ya pirang-pirang. Palingan beli nyampat-nyampat coba. Ah ya syukur ngeran. Hari mengkonon sih. Tenang Kakang Semar, kabeh masyarakat khususnya ananing Amartapura bakale pembangunan yen wis panen bagus segala macam pembangunan apa bae bakale terrealisasi bakale terwujudaken segala-gala apa bae pembangunannya tek tonton neran. Kayak ngapa supaya desa kula iki bisa maju. Wis aja ngomong baik. Tinggal delengaken, tinggal ditonton, tinggal titeni Kakang Semar. Yen Betara Kresna menyelewengkan masalah dana, Kresna sing tanggung jawab penuh. Cup meran, cup andeng-andeng, mandi ula ora mandi, sing mandi pengucape sampean dewek bonggan. Aja ning kono Kakang Semar, ganti bakalekin nandur pari, bagiannya Kakang Semar kelawan anak putune Kakang Semar, lan uga kacung Gatot Kaca. Kongkon nambak bengawan logang atisnya yen ugane mengkonon ngeran mangga sesarengan kelawan gula
pasrah kelawan Gusti kula Gatotkaca tinggal kari Kakang Semar. Aduh, eling-eling dari pemimpin ya. Eling-eling dari wong ning arep-arep. Ya tegas. Tegas trengginas yen bakal ngomong A ya kuduk A. Ngomong B ya kuduk B. Beli kena diulangi. Beli kaya omongannya pengegong. Bakal omongannya pengegong sih ngomong sakin ora kena kanggo sugiki. Aduh. Wis pasrah kelawan Gusti kula Gatotkaca. Ucapan Gatotkaca diperintah kongkon nambak bengawan loggang estisnya sesampune tambakaning Gatotkaca penuh anak wujudening Rotadenawa utusan saking Undaran Dirbuana. Ana Rotadenawa kang telu tugase lakamaning kongkon gulati alusening Sri. Mung jare Denawa mau yen ora didodol tambakane beli bakal ketemu kelawan alusing Sri. Age enak Gatotkaca bangun tambakan saking gegana wiyati utamana gebur ananing tambakaning Gatotkaca. Ucapan Gatotkaca ngontrol ananing sadhuwuring tambakan. Tambakan semono gedene wutuh lakesing cecel lakesing gopel. Kenang apa banyune bisa asap. Gatotkaca ewet ananing panggali ning batine ning Gatotkaca sapa wonge sing bisa nepak ya nunggang tayak ananing Gatotkaca yen weruh bongkar tambakaning Gatotkaca urusane kelawan Gatotkaca mung kurang apa Gatotkaca wong wijaksana adijaya perwit lan totosaning bojana kulit benteng amarta saking ilmu saking kebisaan segala macam umpit sedaya
emut ning Purwadaksina yen Gatotkaca iki duweni aji penerawangan. Aji penerawangan mau tempat ning dampal tangan yen wis diwatek. Aja maning sing adoh, aja maning sing parek. Senajana sing adoh katone bisa parek. Ucapan Gatotkaca nampi ngeken dampal tangan plas. Cos mata padangawan katon welan pisan kaya kaca yen bapak panitia nggawa roko surya 16 iku padalange udu dentok katoning Gatotkaca paingan nenek banyu bisa asat ning sedasare tambakan anak inton-intone yaiku wujude ning Rotadinawa anak telung macem iya ya Pak ora tlangkeh Gatotkaca dangdan serikat serikut nganggone anggon-anggoneng Gatotkaca dinggo kabeh nganggo cotom cilot-cilot Baskunanda oleh maning nganggone klambi Antakesuma oleh maning nganggone benting Sulanjana oleh maning celana caping-caping oleh maning sepatu madu kacarman iya ya Pak yen wis dinggo anak wateke sejen-sejen yen cilot-cilot Baskunanda priwen watek yen anak udan ora kaudanan yen anak panas beli kepanasan ya bener yen wis dinggone lambi Antakesuma priwen maning Pak bisa mabur tanpa lar ya bener bisa melentik tanpa selentik yen nganggo celana caping-caping laku setahun bisa sepeduk bolak-balik yen wis nganggo sepatu maju katarman aja maning ngedek kang singit-singit senajana ngedek-edek endaseng panjang beli kenang pomali wis sampun lengkap pening pakening Gatotkaca ceg jinandak Rotadinawa sing sedasane ning banyu mau di meltik ning Jumantara
japen Gatot Gajah pitut tabak kelawan Rota Denawa kang telu mau ditibani dampal tangan ora mindok sepisan pejah ana ngedadiane nek welut uling. Ya apa di welut uling, Pak? Ari welut uling iku welut sing ana kupinge. Oh, kono kek. Beli kena kanggo hajat Rasul. Oh, kono. Sebab kun senajana welut Ya. bangsane ning hama. Oh, ya. Mulane jeman panjak Priben. baka welut genaeh ning pinggir galeng. Oh, ya bener. Kepengenen dodoli galeng. Majune ning ditiak kiluyu atawa ditiak kiluyu. Ya, priben ditiak kiluyu. Ditibani dampal tangan ananing Gatot Gajah pejah sanalika Ya. wonten ngedadosanipun Apa maning kedadiane? ngedadiane nek satuan yuyu. Oh, ya yuyu nek gampang yuyu. Mulane jeman panjak yen satuan yuyu Ya, priben. genaeh beli adoh kelawan galeng. Ya, di pinggir galem mandi. Kepengenen dodoli galeng bae. Ya benar. Majune ananing Rota Denawa ditibani dampal tanganing Gatot Gajah digawa mletik ananing Jumantar diubat-abitaken ana ngedadiane Apa maning? ngedadiane ilir suka membeng Priben ari ilir suka membeng. gede pisan manfaate atau paedahe Oh ya. lan uga aja bae Apa je? senajana duwe anak sepira nakale Ya. sepira badege tulung aja ditotok kelawan ilir. Ya Lamun ditotok kelawan ilir Ya, priben. bokat ilir suka membenge lagi ngeranjing. Oh ya benar. Mengko bocah bisa edan bisa ditambani. Ya, edan kayak anak pengendang. Wis ana contohe Siapa je, Pak? pengegong. Priben. Anake pengegong ari jejaluk beli kenang ora. Ya benar. Emboke lagi ngeceki ilir. Ya. Klalen ditotokaken ing ndase. Ya. Mulane sampai sakien anake pengegong edan beli mari-mari. Iya, bak aku mat nyakari raine dalang. Sesampune Gatot Gajah asil nangkep Denawa kang telu mau laporan kelawan Ramawa Betara Kresna. Ramawa ajak kaget Gatot Gajah teka Ramawa. Sanes mungkir kena takdir, sanes aral nampi kadar. Pemandian mari bahaya nu aya di kota Bandung. Keadilan nu merdeka
kerajaan Singosari nu aya di kota Bandung. Di kota Bandung Mama Bumi sareng Mimi Bumi Cidempet haturan. Mama Bumi Mimi Bumi Cidempet haturan kapayun bae. Mama Bumi Mimi Bumi Cidempet sareng Bapak RT 10 Bapak RT Dolop Bapak RT Dolop aturan baik. Bapak RT 10 Bapak RT Dolop Bapak RT Dolop Bapak RT Dolop aturan. Mama Lurah Cidempet kang hormati. Lampar pertindak ini Gatot Gajah. Laporan kelawan penggustene kocat wontenipun tengahing pesabinan wontenipun penanging Pandawa Arjuna. Mama Bumi sareng Mimi Bumi Cidempet eman seduluran. Menengeng Arjuna ewet ananing panggali yang lamun yang mumun yang ngenes ya sedih ya pratin semau ndelengaken tandurane nek wong Pulo Jawa, tandurane wong Amartapura ijo riyo-riyo bagus kesawange. Mama Bumi Mimi Bumi Cidempet eman lan sayang. Ning saat saiki bisa berubah tandurane wong Amartapura, tandurane ya kenang hama, godhonge padang linting, pada alum, pada abang, pikirane ning Arjuna nglamun, wayang lamun bli hasil. Godhoni pasi ngapange gawe gagas selawase selawase wangang